sowan kok ato kita nggawa kabar sing nyenengake apa? Badhe lapor. Arep lapor. Nggih. Lamongan enten maling. Lamongan ana maling. Maling ning malinge mboten umum. Maling kok ora umum? Umume maling pelebete wonten ing Pantiarto nyolong bondo donya. Ya. Umum. Umume kok Ning niki malinge mboten umum. Lho. kok malah bingung rasa. Maling mboten umum mlebune teng taman larangan dene sing dicolong maling. Lho, maling nyolong atine Ndara Ciptawati. Waduh. Yen ngono anakku Ciptawati ra ora duwe ati. Wah, Terus yo terus kan. angel dosa iki angel colong. Nyolong hati-atine ilang jare pet. Maling to. Maling mlebet taman larangan. Dene sing dicolong maling. Lah iki lho. Maling nyolong atine Ndara Ciptawati. Nyolong atine anakku Ciptawati. Leres Genah. Nek anakku ora duwe ati. angel itu ya. Ngeten. Tegese maling nyolong ati kok terus atine dirogos saking jero dodo mriki mboten to nggih. Lah karep Tegese maling nyolong ati. Lho nggih. Maling mlebet wonten taman larangan. Kumbawani bandrek jinah Cidra Resmi Bedang Tresna lan Putri Ciptawati. kurang ajar maling. Kurang ajar konangan kali kula. Konangan karo Maling kula cekel. Lah endi ora kok sowan aku. Mrucut. Kula cekel mrucut. Nanging malinge sumbar. Lho. Maling iki sesumbar karo Sumbare maling. Iki lho cekelen maling culik Joko Lelono anake Patih Bauloto. Sarang. Get uang kata. Kowe iki yen matur mbok yo sing nganggo wewatonan. Ya neno. Aja mung waton matur. Lagi. Wong sak Lamongan iki wis padha ngerti yen to aku Patih Baunoto iki ora duwe anak. Lho kok njur kowe lanyu-lanyu matur ana ngersane Kanjeng Adipati Bawono Aji yen to sing dadi maling Cidra Resmi kelawan putra-putri dalem kuwi anakku. Kowe iki fitnah kowe iki. Sampean ora ngakoni. Yo mesti wis selak wong aku lan duwe anak. Sing disumbari maling sampean apa kula? Kowe Lho, lha kula dereng budhek e. Nuwun sewu. Sampeyan selak. aku selak. Mboten ngaku. Lho, sakniki ngeten, gampil cara kula. Apa? Kangge ngrampungi perkara niki gampil nek usaha kula. banjur nganggo cara Ingkang dados korban ingkang putra Denayu Ciptawati. Buktekke pundi sing leres? Leres Mas Patih, napa leres kula? Ingkang putra dipun ganggu. Lho. lantip Lho. Aku percaya. Kene wong politik e. ya. Nganti ora. Ini Ciptawati. Oh, sing Kene kan wilangan. orang langsung ya. Kaget siramu tak kembali. Panjenipun kados ngaten Rama. Katemben kemawon mirunggan kalian sedaya para abdi. Kadadak panjenengan nimbaling ing supados kula marang. Menapa wonten wigatos? Pancen ana kawigaten sing bakal tak blakakake marang putraku Ciptawati. Yen nitik sandang penganggumu sarwa adya. Wedakmu tok kandheli. Iki ana rasa tandha pitakon. Coba nganti kowe nyawang kanca wangmu kae wis padha ngemban. Cak ngemban anak. Monggo pun Rama ki daya-daya. Daya kapan aku ngemban wayah, ngemban putra. Apa nganti seprene iki durung duwe padian bocah lanang
sing dadi condonge atimu to. Rama, menawi to panjenengan mundhut pirsa babagan menika, tiwas kleresan saya. Ing mriki kula badhe matur paloka wonten ngarsa panjenengan. Ya. Pun Rama wis nampa panane ora ketang bocah desa, bocah gunung. Anake wong pidak penjaraan ora apa-apa waton sliramu wis padha tresna. Banjur wis ana yen kaya Yektasipun menika sampun wonten kakung ingkang mapan wonten sakebetipun. Boten sanes menika namung Kakang Joko Lelono putranipun Paman Patih Baunata. Males. Ya iya ya. Kaget lah kene. Bakane ora ngantuk e. Kakang Baunata. Paring dawuh Kanjeng. Menapa panjenengan taksih endo, taksih selak kawis sak menika kula ngertos panjenengan anggelak laku nggih mangsa. Wingu jago liring kuning yen wis tukul jaune besok njur diantar. Kakang menawi panjenengan ngersakaken palenggan wonten ing Kadipaten Lamongan menawi panjenengan badhe kula ulungaken. Ning boten kados mekaten nika caranipun. Kanthi laku dedemita. Duh Kanjeng tenanipun boten wonten cathetan jroning ati. Menawi to kula menika milik nggih gempil kawibawan. Nggih, boten kula silap. Joko Lelono menika pancen anak kula. Nanging boten anak kula piyambak. Joko Lelono menika namung tinemu anak angkat. Lho, menjela-menjele to. Wau matur boten kagungan putra, bareng kepojok. Anake ning anak angkat. Lho kuwi tenan kok Nuwun sewu lho. Kuwal iku anak angkat, anake dhewe mboten enten bedane mergo sing didik sing kula wentah nggih. Lho, Pranatan kudu lumaku adil. lho kene ora adil demo. Ya kaya ngene iki. Wong kepleset iki ora mung saka sikil, saka tutuk, saka lisan ya iso ya. Jam. Nggih. Kakang Patih. sabda dalem Kanjeng. Sak menika kula natu kaliyan panjenengan. Panjenengan awrat anak keturunan menapa awrat palenggan Patih. Liripun kados pundi Kanjeng? Menawi panjenengan awrat anak keturunan. Panjenengan kedah nilaraken dampar kepatihan. Dumapah kosok wangsul. Menawi panjenengan awrat dampar kepatihan utawi palenggan kepatihan. Kula nyuwun bebandanipun Joko Lelono dikosowanaken wonten ing Kadipaten Lamongan. Kangge mbuktekaken menawi to kula menika tasih setya bekti dumateng Kanjeng Hadipati Bawonaji. Kula pilih kalenggan, kula badhe ngrangket anak kula Joko Lelono badhe kula suwanaken wonten kersa dalem Kanjeng. Apa iki maling? Malinge niki kulino nyolong sayu. Ngenyek putra Patih nyolong sanyu. Nyolonge ya mung nyolong wedokan tok kuwi kok. Pancen bocah ya bagus. Yen ngono kowe maling sing mlebu Taman Kaputren nyolong sanyo, nyolong lampu, bolam, ya. Lho. Kowe iki gawe nyolong lampu to, Le? Mboten kula silaki jawabanmu. Sopo jeneng? Kula Joko Lelono. Senane sajok wong takoki omongane luni-luni. Aja melu silahku kegeden rumangsan. Nyang kene kowe gojek sapa sing ngono iki pengarepan? Joko Lelono. Kowe wani mlebu Taman Kaputren, Taman Kaputren kuwi taman larang. Marang sapa wae awujud kakung sing mau wani lumaku ana ing Taman Kaputren bakal nampa pitulungan.
bakal kowe. Mula kang saka kuwi dene kowe cetha tumindak Candala, tumindak Culika. Mapan iki wajib mati saka tangan Pecai mawon, pecai mangke kula siarno teng masjid. Jangan. Tak jiah. Ya gampang. Perkara patine Joko Lolo. Ojo turu pet, tak jiah mati. Pendem sisan. Mangkel wae. Nun sewu kan. Kakang Patih Kawnoto. Menawi to anak kula pun Joko Lolo menika badhe pun patrapi Pidonopati. Jaran menika cetha salah mlebu taman larangan. Nanging katuran priksa. Upamia piyambakipun menika kapatrapan Pidana pejah. Dede Kanjeng Adipati Bawana piyambak ingkang kedah mateni kaliyan pun Joko Lono. Nanging tasih wonten Singanegara ingkang gaweane mateni wong kang salah. Pramila saking menika Kanjeng saderengipun Joko Lono nampi Pidonopati. Monggo langkung riyin dipun telesih. Sinten saktenane Joko Lono jalaran kula gadah raos griya sepisanan piyambakipun tumeka wonten ing dalem kepatihan. Pengakenipun menawi to Joko Lono menika bocah lolo boten gadah yang sepuh, boten gadah papan dulung. Mila saking menika menawi menika dipun telesih langkung rumiyin sapa saktenane wong tuane ana ngendi papan dulunge mangke menawi sampun cetha dipun pejahi mboten napa-napa. Mangke kula ingkang badhe nglarake kunarpane masrahke kalih tiyang sepuhipun Kanjeng. Ngaten nggih Kakang. Dene panjenengan warangka pepatih minangka juru pratimbang. Atur panjenengan badhe kula nggih. Ngaten nggih. Bejo kowe Joko Lono isih ana sing ngayomi Kakang Patih Kawnoto. Sadurunge kowe mati saka tangan Joko Lono, tenane kowe kuwi isih duweni wong tuwa. Yen isih duweni wong tuwa sapa jenenge? Papan dunungmu nyang endi? Apa isih duweni kulawarga? Saiki gelis matur. Matur saktenane. Paling muncul atur. Estunipun nami Joko Lono menika namung nami samaran. Yaktinipun kula Raden Pranala, putranipun Rama Raganata saking Kadipaten Kertosana, Bapak. Jeneng Pangeran Raden Pranala, putrane Kang oleh Ger Raden Pranala ora wong liya yen kaya isih tinemu keponak aku dhewe. Rama, Nggih, monggo cipta dipun pejahi, Rama. Monggo Joko Lono menika enggal dipun. iya. Enggal dipun beres kenalan mboten Kok napa-napa. aja kaya ngono to, Ger. Dinten niki dipun beres mboten wonten sing gelo, Rama. Dadi tak bres ora apa-apa, Ger. Mboten wonten sing kena. Beres ya, Ger. Kowe nyosor Ampun, Jlamprang sik, Prak. Jlamprang arep yang di sik. Pajaran kula sakit, ajeng nang kamar mandi. Ya dimpet sedelo wae. Mateni mbok. Hancur. Dadi Hancur. kowe iki sing ngunggahake nyang Pradoto, nyang pengajian. Iki cek men mengko ora tumpang suh. Kula sawetara nyang kene luwih dhisik. Nggih. Ger Raden Pranala. dawuh kula. Nanti nyelamur laku sing kaya ngono Jlamprang. Nanti nyelamur laku sing kaya ngono nganggo sandangan sudra. Iki tenane ana apa? Ratune pirsa, Paman. Wedal sakmenika Kadipaten Kertosana grubuk, Paman. Kadipaten Kertosana grubuk. Banjur sapa sing wani jongkeng praja ana ing Kertosana nggih? Paman Pilorwaja ingkang dipun balungi temenggo ngarya Jlamprang. Ora nyono babar pisan. Coba wiwitan tengahan nganti pungkasan. Wiwit ana pungkasane ngo runtut ature tunggung Harya
ning sisip Sembiring. Jebul dheweke sing gawe gendro ana ing Kadipaten Kertosana. Lah banjur sedulur-sedulurmu kadang-kadang Kanjeng Rama dipun pidana, Yayi Purnama dipun hukum gantung. Aku wis ngerti. Jenengan pun kuat-kuat. Iya. monggo-monggo katuran pinarak liyane. Kang Mas Prabu, Yayi Bawono. kula nelakaken raos bela sungkawa dumateng kula warga wonten ing Kertosana. Yen ngono Yayi Bawono Aji wis ngerti kedadian ing Kertosana. Kula sampun dipun aturi kaliyan anak angger Raden Pranala. Nganti aku temeka ana ing Kabupaten Lamongan. Mung arep pundhut sabiyantumu rebut panguwasa ing Kertosana sing dikuasani Pelor Waja lan Tengkongmu Harya Jelabrak. Nanging saderengipun kula atur pangsulan ngrembak babagan kapribaden. Perkara apa ya? Yoga kula menika nantukaken tresna kaliyan ingkang putra Raden Pranala. Bener Pranala. Nggih, Wis seneng karo iki tenan. Tresna Wong mbok pegat. boten. Jabake Apa sekirane ditampa ya? Badhe kula tampi tangan kula Matur nuwun. Perkara Pranala lan putrimu iki disuwak luwih dhisik. Sing baku ngrebut panguwasa ing Kertosana. menawi kados punaken. Kula mboten badhe kawratan suwawi panjenengan ingkang ngersakaken kula badhe cancut tali wanda. Yen kaya ngono Yayi Patih bau nata. Nggih. Ayo rewang-rewang. Konangan kali wong-wong. kok konangan iki perkarane Lihat dalam wadini awak dhewe kawiyak teng Lamongan. Putra Raganata nyamar sakniki balane akeh musuhi sampe akale kula. dadi kok dikalah. Wedi. Nek menang terus rampunge kapan? Nek nggih. Iya, Ampun ngoten ah. kowe wedi bener. Tanggung jawab kabutan. Tak adepan aku. Saeno. Jameh. Damai-damai ya sikut. Jameh. Loh. Nggih. Hap. Wih, galake. Ya, lagi tunggale ae. Lho, wong sitok iki neh. Hei, saudara. Ora, Dulur, Pak, dulur. ora iso. Kakak. Piye, Kak? Piye? Kakak. Apa nih, Wong? Lesare malaikat. Sore mau umuk malaikat tukang jabut nyawa. Ki malaikate gedhe dijabut karo mencipta nyamane. Monggo jomproh mawon. Wis kasep. Penake cah Dewa lagi umroh. Lho kok pripun aku ngono? Kula ditunggu sae tiyang kathah iki. Ora wani. Boten. Aku sing Jawab. maju. Boten namung Lamongan Kediri tenan benget lenggeng. Kabeh iso. Yo wujudan iki sing ngluwari Rama saka pakunjaran Sami kali kula lho. tegese padha Kula kapikut nggih kawujudan menika mitulungi kali kula. iki meneng kakakku. Wujudan kang dikiri. Satenane sapa kowe? Saben-saben keluarga ing Kertosana kepepet ing kahanan kowe atur pitunu. Kula pun purna. Kowe anak Purna.
namung nyuwun dipun sampurnake. Wong kuwi panyuwunmu. Kyai Bawono Aji, Kang Mas Kyai Sarpati Patih Baunoto, wari daukan sira pranala. Ayo bareng-bareng nyampurnake Purnomo Winora Langkungan. Ya kaya ngono kuwi mau Kyai, kekejemaning Pelorwaja sing ditombani Temenggungu Haryo Jlamprang anakku Purnomo dadi badhe kados pundi. Rumaos sakit manah kula. Aryo Jlamprang menika andhahan kula. Piyambakipun tumenggung wonten ing Lamongan. Sampun gendhu sangkok kalian Pelorwaja saking Jumbrang saya-saya ngretahaken pranatan wonten ing Kabupaten Kertosanga. perkara iki Pelorwaja lan Jlamprang wis tumekeng mati. Ayo sekabeh kalkutan bareng-bareng dipendhem ana bumining pangapura. Cek men bisa nuwuhake mungkarayon rahayu ingkang samya pinanggih nuwun